Ya sik dukuran dukuran wong arit. Kan iso dukur wong arit. Lho la wong arit lak nduri suket ta. Lho sukete dicak yo. Eling peking wasiat aku. Terus wis pokoke robot aja yo. Timang penonang Mojosari ya. Iya. Engko lak gak kenal. Heeh. Tak tanggung dhewe menoh gak rupaman ku. Paman kok. Lho paman lak di galangan ah. Lho pamanmu amin. Lho to hari. Iya. Oh, mung galangane. Oh, mbok. Masalah. Oh, isine botol isi loro. Cuma contohnya loro tapi mburi. Orang linggan. Iya, ya loro contohnya ngarep mburi ku lu wake sing remet-remet tok ana rong truk ae. Iku dibuak sing remet. Dibuak ta. Kayak semen botol. Semen botol. Wis saiki ya apa? Butuhku ya gak akeh ya gak titik. Piro? 4000? 6. 6 ah? Heeh. Saiki regane anu 12 gak salah. 12. Iya. Tang kotak nyang wis. Heeh. Iki lho beskote. Pira iki? 18,5. 18,5. Iya. Lah kok nek tengahane 20 pisan lho. Iya wis 20 ya. Heeh. Kapan nang Bro? Lho, engko rono. Sore-sore jam 4 rono. Engko aku nduk kono, ya. Apa perlu tak gawe kendaraan? Wis nggowo apa sih nggowo kendaraan? Ya perahu to lho. Perahu to? Iya. Perahu to situk tok. Iya. Gak kamut rek wong boto niku boto situk iku 5 meter rek. Kawan. Tawane 5 meter kandele 15. Engko tadi sik iku boto tah embong diketok iku. Oh, boto sing cilik ah. Iya. Oh, pas aku boto sing saiki gawe aku dhewe iki. Ngono. Heeh. Lah butuh bis ana. Lah butuh bis ana engko nyetopo jurusan Malang ya akeh. Waduh Kartolo rek. Bis sing tak maksudno iki gedhakane bangun sumur aku iki. Oh, sumur. Iyalah pokoke nyeget Pandaan Malang bareng. Gawe sumur ta? Iya. Oh, bae banyu. Banyu lha apa sumur kok angel-angel? Lho angel-angel. Ya selek rendeng iku gawe kolam. Iya. Yo. Sak rendeng iku ditadahi kabel, wis ketika lak karo banyu. Karo banyu. Ya iku ae diombe. Didusi ya diombe bareng. Anakku sing loro kon tak omongne. Iya. Kok iso buk-buk lemu-lemu. Iya. Lho sing merujuk dadak dadi keblok. Kon niku urusan sumur enggak urusan peno ta? Iya. Sumur kumpan mari. Eh? Mulai kan pentili aku duwe. Kon iki, Pak. Guyon. Wis begejekan maneh lek kepethuk iki. Kongon temen iku angel. Wong aku lho lagi dudu diluang lho ya. Wis aku iki angel kongon temen wong tau dadi Bambang Sutejaya kudu mbanyu lah. Wis koyo gak kuat temen-temen niku. Tapi ojok muni amblas. Oleh ku guyu koyo wong kentekan bondo iku amen. Wis kene duwe. Kok nang paman ya? Ya jam 4 lho. Ojo nang jamino lho. Kok keliru. Lho aku ndoleki Sumini di sini. Sumini lah racun dunia. Ngawur ae. Lapo nang man jamino ya pamanmu. Tohari. Tohari. Omae lak pancet. Nggo sepeda ae rono ya. Prauto kok. Lho gak ngono kok leke prautune kari pedane arep. Ya apa ya apa? Lae prautune kari telat kok sepeda no dhisik ae njuk apa. Ngono. Pelune mbek menawa ono kekurangan dhuwit kok tak ya, tak sekolahno. Ya aku mulih ngosek ya. Aduh. Ya wis. Ya Cak. Sing enak namanya Pak Aman iki. Iya. Ya teko golek hubungan anu. Iki botone nek pira kira-kira? Ya delon dhewe nggo mburi sak menuke ngono lho linggan cek pirang-pirang tumpuk ngono lho. Ana anu, ana 50.000. Ya kliwat cek kon iki ya apa sih mosok gak ndelok botone pamanmu dhewe iki. Iki wedi kali ta wedi segara iki? Lho, iki juglangan iki lho apa lho? Wedi teko juglangan iki lho, kali cilik. Oh, dadi wedi dudukan. Iya. Oh iya, nggak kaya apa sih? Takang itu warna-warna. Ono wedi kali, wedi dudukan, wedi segoro. Ih macam-macam. Seanane wedi tak golek kabeh. Lha lek nang segoro iku golek wedi ya apa? Lho. Ya carane lho. Masa kan gak iso golek wedi segoro iku. Ulak teko kapal keruk iki. Heeh. Iya. Watune ono watu? Wake, dek kuatir. Atos kabeh. Ono sing sedok gembur sih. Kan ono watu putih, watu ireng.
Watu kabeh watu ireng ya ana, watu putih ya ana. Sing kok doleke iku ana umpet seni ngono ta? Watu ireng. Semen-semen boto ana. Ana akeh. Ya semen-semen terus kuwi tansine ana. Yo akeh wong kuwi tansine tak jagani wisan. Duit-duit luwih disilihno gak ana. Sik ta lho, kon iki ana wong golek ta? Golek apa sih pesen apa nang kamu? Ngene-ngene ya. Iki oh ya lali dokas Pak Wongso. Sampeyan diatur kenduren. Temen ta? Lho iya cek tas aduk ngene. Malah beneran nang tengku luwe ta no. Waduh iki. Lah kon nang dino gak gelem mule blas. Ono kenduren akase ya kowe. Kene luwe ten kula. Lho kas anu pamanmu ya omongono aku gak usah rono. Diatur kenduren Pak Wongso. Saiki ya? Iya. Aku budal ya. Ya tak tunggu kene ya. Ya tak budal sisa ya. Anu kuncine duwe anu oh sing rapet ae ya. Wis tak kunci pancen iki sak duwe. Ya bener saiki kunjume wong peteng. Sing peteng ki sapa sing peteng? Ya aku dhewe. Oh, kon iku. Eh, budal? Budal ya? Iya. Pamane nari-nari menawa iki apa rene tanggare. Tak akali. Atretno, Dik, dhisik. Awas nubruk lanjaran lho ya. Ola apa kudu digibas kok diatretno iki? Nggowo prautu kompo iki aku. Kono jo enak-enak lho. Ojo enak-enak. Kon duwe salah apa marek paman? Lho temenan, aku malah lali kate ngomongi kon, Mang. Lho. Eruwe iki, Mang, paman spuring-muring. Waduh, golek kon. Lho sak rupku aku saeling kuwi gak tau duwe kesalahan. Gak menawa kon tau nggudho bebek ta apa? Lho, nek nggudho gak tau nek tau nopo pancen iya. Lho, lah iku salah pamu bebojone golek wong cinta ya. Nyopo diarani nggudho? Lho temenan. Lho tak sapa? Teng pundi yu? Nang pasar dia. Ambil guyang-guyung. Lho gak guyung mosok kate merengut. Lho. Ya iku kon salah. Sangat beruang ta aku iki. Wong lek nyapa wong sing temen iku gak usah guyang-guyung. Guyang-guyung iku gak kena. Paman iki ro, ya mbok waktu sampe nyapa mbok ndengkek mbok ya apa? Saiki golek peno. Lho mosok temburane gede pamanmu. Ngomong mbak aku. Kandhane ono kancamu Munawar. Lek panen kepethuk tak asap boto mbak aku. Ngono. Lah iki timbang aku. Iya, timbang aku diasap boto karo pamanmu. Pembung dorong lo, aku tak mulai lo. Lo temen nono eh, temen nono eh. Mak, ngomong kamu kan. Ane ke diasak temen nono apa nih kak? Malah tipis banget. Kau ini kau apa temen nono eh? Mak, lo. So apa paham nih? Eh, kau paham. Sanji, lo. Jok, lo. Bisa aku pamit aku. Apa nih kan? Ayo kalau pinter lah, aku lah pokoknya mulut pelutan nih. Lo man, lo kenduran tak bancaan nih? Kau ini kemang, undang temen nanti. Bujur ya aku lho. Perasaku. Ya apa sih lho? Wong aku bareng nang omahe lawang tutupan ta no. Tutupan. Oh, wingenane. Wingenane. Wis. Aku eling iki, Mang. Balik kon iki ngabusi ae. Mang ono dayo. Copo. Menawar. Lha nek gawe ta? Ati golek boto ati bangun omahe. Lah ana kan ngenteni mana ngono lho. Ngenteni peno jari selok ke susu. Kau tak kamu bareng enten nono mawan. Mawan ya apa sih kan ini? Apa nono maman? Ayo, ya apa kak? Enten nono paman. Kak aku ngineh, pamanmu panjang nono perlu kok konang oma. Si tas saya mah. Hei, jalan apa ni? Botong, ukurannya sih dia apa cilik apa gede wong. Botong ini lana kau ngentennya aku loh. Lana lurus ya botong ini. Yang cilik kau yang gede. Tegane dewe-dewe. Saya kira panjang ini pernah butuh duit. Wong pernah aku nyambut jalan butuh koyo. Botos ya perang-perang lindan di turun mana yang payu atau no? Terus kau no contoh senjilo di gede, senjilo di gede, terus tutu tono. Iya, celu nu lek anu yo, kapati kerumus sing banter, sitas. Iya, ya tutu tono. Ayo bongko tangga kau naya. Gak iso matek tuwek aku iki rasane. Lah ya apa bendino nitae pikir aku. Saka rumangsaku aku gak duwe kesalahan. Kok terus bab pamane Kartolo iki lho ya apa kok duweni cemburu karo aku ya apa rek. Sopo? Lho. Wah, wadah.